Baik spesial bersama Rudi Laras. Kemudian ada Padu Dugong bersama Idea. Tegal Sari Galangan Pergoyo. Bersama Rudi Laras. Dawas saking Raka Mas Parto. Selamat menikmati satu permintaan. Spesial tamu dengan berbahagia.
masih Tegal Sari, Dalangan Pergoyan. Istimewa, itu ada semuanya. Tong apa? Coplok ame-ame, belalang kupu-kupu. Siang makan nasi, kalau malam minum susu. Susu gone ngendi? Gone kono kuwi. Susu gone ngendi, Cer? Susu gone ngendi, En? Orang duwe dan ganjel kau sikil, yuk. Yuk, Cok, Oke, Cok. Gak usah kembali pun, Mas Hamzah. Ini kok keluarga saking yang menggugati. Gue tombol kesel katur para tamu. Tindak pundi kabingaren tindak wae ra numpak taksi yo yo dhewekane apa ora wedi tindak nganggur kula gelem ngajani so bersama seluruh semuanya tamu dengan berbahagia. Mbak Ayu nopo pindah. Apa lho, Dek? Awan-awan lunga plonco ning pasar paing. Awan rondo kanggo kurapati penting. Kamu jangan berbahagia semuanya. Rudi Laras. Kabinaren tindak bayaran paksi dhewek apa ora wedi tindak nganggur kula gelem ngancani iya dong arep lausan iya purun enggal-enggal ngresani jangan koma bengi kula opae kan kowe ngomongan mimpi plonco Mbak Ayu nopo pindah. Sampeyan ampun kuciwa. Regecek. Kula rondo anyaran ditinggal. Awan-awan ngoplonco ning pasar paing. Prawan rondo kanggo kurapati penting.
saking warga Tegal Sari. Kapan? Tegal Sari go tombok kesel men. Ya lur, katerakan spesial satu tebang ada tinggal atas wasik bro. Ibu aja warni Jakarta. Ibu aja. Mbak Vita nyanyi dulu. Nyanyi dulu kau. Solo. Putih. Oke, Bu Aja Warni saking Jakarta. Ayo Bu Aja. Iha. Ayo Bu Aja, sekali foto. Iya. Iya. Lur sewu tiang arusan. Ibu, sini Bu, jogetnya Bu. Menghadap kamera biar disyuting. Oke. Sini jogetnya. Gue dokumentasi Bopo Sri Mulyo. Sekaligus streaming saking ide ya. Oke semuanya keluarga dari Bopo Sri Mulyo. Ibu Aja Suwarni dari kota Jakarta.
buat Jawarni Jakarta bersama keluarga lur. Ayo lur. Ih. Oke. Ayo baca. Goyang no. Apa ya neng? Boleh kumpul sini jalur lagu apa yuk? Semuanya boleh joget bareng bersama Rudi Laras. Yo sok. Ibu Haja semua dikerahkan. Tidak apa-apa ibu. Ayo boleh. Iya. Ayo tim horek semuanya joget lur. Tegal Sari Garangan Tawang Sari Sukoharjo. Wajah Warni. Ayo. Ayo. Buru kudu. Itu bukawan kabeh tinggal joget rarusan gawane kayak ono pokoke gue. Oh, gue tombok kesel kok lele. Ayo ora. Ojo lah. Oh, kayak ono sa. Yo. Jogetnya itu Mas Pur. Ayo gini. Yo. Bersama telur semua. Yo. Rudi Laras. Tegal Sari bergoyang. Iya.
bocah-bocah BTS dong. Mulai kabeh iki. Oke. Yuk, yuk. Ya, ya. Yuk, yuk. Ya. Alayong re, alayong. Rasa. Tamu kondur nggo gawan nenek iki. Garwane Mbak Fatun iki arep joget pakai warung sebut. Yo, Bos. Ayo, Lur. Gubuk Asmara. Enggak usah dari pun ibu aja. Warni saking Jakarta. Aku dibisi karo Mbak Fatona. Mas, matur karo bojoku, Mas Kardi. Piye? Mas Kardi ngersakne apa mosok guru aku tok ngono iki. Oh, ngono kuwi Mas, Mbak Fatona ngono kuwi. Engko awake dhewe matur karo Mas Kardi. Nggih. Engko sun berkahipun nyuwun ngersakaken apa. Oh, siap. Ha iki mau dibeling karo nyonyae kok. Ngono ra di ngono kuwi ndak awake dhewe. Oh iya, heeh Mas. Karo ngene Bu Warni nembe anu. Oh nggih. Apa kuwi? Nembe anu iki apa? Oh lha. Iki sebenarnya syukuran kos-kosane Bu Warni ngundang kanca-kanca. Nggih, alhamdulillah. Ngundang tok ora jak rono ngono. Jak rono. Dalem Bos. Yo. Yo.
katuraken dawuh saking daripun Ibu Hajah Warni saking Jakarta. Warni, mengke pinarak nika pinarak gen kula. Sing endi? Iki lho. Sing iki? Iki kok Bu Warni takon pinarak rono Bu Hajah. Nggih Bu, mengke pinarak nggih. Lah niku daleme lho Mas Sing duwe no. Gone Bu Hajah Bu Warni no. Pasane. Ngontrak ta Bu? Oh. Mosok karo bolone sur nggih wong ya. Arep tinggal Jakarta Ibu Warni ki nek ning dalangan kene iki ibarate gur tilik lho no. Jakarta iki daleme akeh ra umum. Iki kepiye? Lah nggih to kontrakane wis romantis. Kene iki mbok sing nggawe sapa? Nggih, sampun. Engko pinarak rene, Dik. Nggih. Gubuke Pakde ya kono kuwi. Lah nggih. Lah. Yo, lanjut. Catatan sajroning Ya, hey. Oke, bersama Mas Karbi, Bu Fatona, Ridwan. Asik.
seperti dahulu. Tabahkanlah hatimu, tabahkan sayang, aku segera kembali. Tenangkanlah hatimu, tenangkan sayang, aku akan kembali. Semoga kita Dapat bersatu lagi seperti dahulu. Semoga kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. Tabahkanlah hatimu, tabahkan sayang, aku segera kembali. Tenangkanlah hatimu, tenangkan sayang, aku menanti. Semoga kita dapat bercinta lagi seperti dahulu.
waton cukup kanggo sandang lapangan. Yuk, ini karena nuansa nada wedok sampai satu permintaan saking Mas Rudi. Aku iki tukang tambal ban, rezekine untung-untungan, nasib apik duit nang kantongan, wayah apes wetenku dadi kroncongan. Ono ban pecah, wah iki mesti rezeki teko. Mak cedot, mak cedot, mak cedot, ban pecah maneh. Sing esuk rezekine tambah numpuk, owe tambah numpuk, owe tambah numpuk, owe tambah numpuk, owe tambah numpuk. Perlu kok. Yo, ha. Iha. Rudi Laras. Masih mungkin ada kadung saking dia streaming video sote. Tegal Sari Jalanan Perboy. Bukan tambal ban rezekine wayah apik. Ayo Rudi Laras Tambur Sarinya Indonesia. Ayo Lek Joko. Tempel Rock Indonesia. Sikat. Belum. Yo. Macedot, Dek. Macedot, macedot, macedot. Ono ban pecah, wah iki mesti rezeki teko. Macedot, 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 ban pecah maneh. Asik esuk rezekine tambah numpuk, owe tambah numpuk, owe tambah numpuk, owe tambah numpuk, owe tambah numpuk. Goyang dulur semuanya, satu request saking Mas Rudi. Silakan Rudi Laras. Kuasik. Enak dong. Saremu wakate mluru kabeh kok. Danang Joko kae mluru kabeh. tukang tambal ban. Golek pangan duit sing halal. Waton cukup. Waton cukup dinggo sandang lanang.
nasib apes wetenku dadi kroco Wala iki. Tegal Sari bergoyang Rudi Laras Indonesia ayo dong sikat Macet kan, macet kan, macet kan. ono kang Wah iki ana rezeki teko. macet dong Macet kan, macet kan, macet kan. Jangan esok-esok rezekine tambah numpuk. Oe, tambah numpuk. Oe, tambah numpuk. Oe, tambah numpuk. Oe, tambah numpuk. Mari kita seluruh semuanya berjumpa bersama konco-konco Rudi Laras Sewan Kantor Penjaga Bopo Sri Mulyo juga keluarga besar masyarakat Tegal Sari Dalangan Tawang Sari Sukoharjo. Di kesempatan siang sampai sore ini kurang menghibur, kami konco Rudi Laras Mutianada Idea Video Syuting mohon maaf yang sebesar-besarnya. Salam budaya, akhir kata berarti budaya. Assalamualaikum.